Halo guys, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat malam ya guys. Iki wis bar traweh, maksudnya alhamdulillah untuk paketan dari hamba Allah dari Ibu Taiwan guys. Nggih, iki bismillahirrahmanirrahim tak unboxing nggih Bu, paketane nggih. Iki dia yang unboxing. Bismillahirrahmanirrahim. Kita unboxing Bu. Alhamdulillah, rabbil alamin. Lagi-lagi Ibu Taiwan nggih. Mugi-mugi sehat selalu, panjang umur, murah rezekine nggih Bu, dan semua family online tanpa terkecuali muga-muga nggih diparingi rezekine lancar, sehat selalu. Biasanya iki wis dijanji karo Pak Su karo Dek Dinda, kepengin nangis. Nggih, pokoke mbok beli-beline dicampet guys, gak nangis. Jenenge dikasih rezeki nggih. Ya kudu nangis yo guys. Jenenge rezeki kok. Mosok mikire dhisik yo lah yo jenenge wong ngirimi kok gak enek lerene, gak enek traine yo guys, kok terus menerus ki akeh ndek apa urung enek 1 bulan ngirimi klambi Dinda. Saiki wis ganti dikirimin nek. Dan luar biasa nggih Ibu nggih. Masya Allah, tabarakallah Bu. Mugi sehat terus nggih Bu, jaga kesehatan di Taiwan, di Hongkong, jadi musim dingin guys. Yang daerah Hongkong, daerah Taiwan ki lagi musim dingin. Muga-muga sehat, selamat, seger waras. Wengi karo limo nggih. Pak Su, iku selama cek makan yo ibre-ibre yo cek wakeh karo bau sapone yo. Oh alah. Sandal. Wow. Menyala ya, ini nomor 41. Nah, cek ya, dijajal cek nggih. Alhamdulillah rabbil alamin, masya Allah, tabarakallah Ibu, matur suwun sangat. Ih, bisa nanti ya? Loh, warnanya beda berarti. Saiki sing ayah sing ndi, sing Mbak Pomo sing ndi? Kan pesene Ibu Mbak Pomo 1, maksudnya Mbak Pomo iki sak rakit. Tapi Mbak Pomo kon milih warna ndi ngono Mas. Kon milih dhisik. Alhamdulillah rabbil alamin. Iki dhisik karo Dinda guys. Nomor 38. Merek Carfil. Ya Allah. Masya Allah Bu. Tabarakallah Bu. Iki sing Dinda sing ndi, Duk? Pas Bu. Dinda sing kuwi. Masuk Dinda kuwi. Kayak iki. Oh podo Dek. Cuma kowe milih warna ngono. Dinda milih warna. Iki lho ya bentuke ngene ya. Iki bentuke ngene. Terus iki sesuk ki nganu. Mbah Pomo ki dikon milih warna sing endi. Iki nganu nggih Bu. Maksudnya iki nek jenengan sing anu sing Mbah Pomo sing pundi nggih, jenengan benjing komen-komen. Niki Pak Su sing pundi, Mbah Pomo sing pundi. Pokoke jenengan komen Bu.
Cara kowe milih sing ndi ya? Milih ndi ya? Milih sing ndi ya? Nah, sikil kira iso kowe ngambil kan kok ya iki lho. Ono tak pantes. Milih bilang. Feel guys, mahal. Oh, milih sing ndi lho? Singgi? Singgi? Enggak. Masuk dina milih kuwi. Singgi? Kok pengen warna kuwi. Jadi kembar ya Dek modelnya ya. Nyejel guys. Kuatkan ya Allah. Ini jajal tidur DC. Wow, menyala tenan Bu, menyala. Ya Allah, gunane ya kowe ngene. Oh iya, apa awake dhewe ngene sak partai ngene kembaran sing warna iki engko Mbah Pomo ya guys. Sing warna iki Mbah Pomo. Ndi, seneng iki wis. Piye? Lah, ning sikilku ya menyala tenan iki. Apa nih? Pantes ya, Din. Ini Lagi menyerupai sikile kulit ayah iki piye kira ya. kemana bodoh. Lah itu tangguh yo apik, Din. Kowe milih sing ndi, Dek? Nomornya kan podo 38 nih. Wah, ya penak tenan yo. Sandal nek go larang ya Allah, Bu. Padakno 35 entuk loro. Ngene Pak Su wis tak tumbasno ndeknane dhisik sak rakit, Pak Su sak rakit. Tapi ge sing murah-murahan. Tidak milih sing iki. Ya Allah. Matur suwun sanget nggih Bu. Ya Allah Gusti. Sandal mereke Carfil. Tidak deal kuwi. Yes, menyala cah nom yo ngene iki warnane sing kuwi. Nomore lung ketiplak yo dawa kowe mbak aku. Cek ngadeg piye? Kuwi terus bajuke coklat sing kuwi Dek masuk Dek wis e. Wis masuk kali ya. Masuk sekali. Memang tua ya pantas. Nek Mbah Pomo ketoke pantes warna iki. Yo guys, ketoke nek kanggone Mbah Pomo lho nggih. Ketoke pantes sing warna apa Dek ini jenenge? Coklat. Apa? Ireng. Dakron. Sing palsu sing warna iki. Iya guys. Bener apa ora guys rono. Sikile palsu malah menyerupai kulite iki. Mbok karek kowe piye? Karek ibu sesuk nggih. Sesuk kan nganu Bu, jenengan mesti komen-komen sing Mbah Pomo sing pundi, Pak Su sing pundi, ngoten nggih. Pokoke bismillah Dek, karek. Monggo modele padha, cuma kan beda warna. Nek menurutku ya Dek, iki kelir cah nom. Dan iki kelir tuwek, nek menurutku lho ya, tapi mbok nek kowe milih sing seneng kuwi ya iki ibu e. Ibu ini. Bilang makasih sama ibu. Lho ning ngono ketok murah, Mas. Oh nek ngono iki. Bilang makasih ibu. Oke, pokoknya remen Bu, kula paling seneng anggonane nggih pas. Penak ning sikil nggih langsung plek penak. Kene ini kok usah jelo itu. Usah dino. Oh regane didelok dindel lah. Regane mahal ya guys. Mahal merek sing
Apik. Ya tak bilang makasih Ibu kok semede. Kentenan. Dinda sik dah. Enak-enak. Terima kasih. Banter. Banter. Semoga Ibu panjang umur, Amin. sehat selalu, Amin. kelancaran rezekinya, Amin. dan segala urusannya. Amin. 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 Nggih ngoten mawon nggih Bu. Pokoknya sekali lagi Dese sekeluarga cuma bisa mengucapkan matur suwun dan terima kasih kali Ibu. Cuma bisa mendoakan yang terbaik kagem Ibu. Mugi-mugi di Taiwan diparingi sehat selalu, panjang umur. Pokoknya yus doa dan doa Bu sing apa dese sak keluarga sagete nggih bales mendoakan nggih mboten saged bales napa-napa Bu. Pokoke nggih lemah teles Gusti Allah sing bakal bales. Niki dhisik wis kudu nangis Bu, tapi tak empet nggih. Empet. Nggih pokoke bolak-balik nggih matur suwun sanget dan terima kasih. Mugi-mugi Gusti Allah piye ya Bu, selalu melindungi Ibu, selalu menjaga Ibu nggih. Tetap piye ya Bu, tetap sehat terus, panjang umur, mugi-mugi selalu dalam lindungan Allah Subhanahu wa taala. Mugi-mugi amal jariyahipun panjenengan dipun catat dene Gusti Allah kanthi amalan ingkang sae, amalan ingkang soleh-solehan makbulan. Amin, amin ya robbal alamin. Sinten Pak Su? Matur mawon Bu. Kula matur nuwun dumateng Ibu pun ditubaske sandal. Ya wis sapa ae nggih Bu, ya wis sarung, sandal, Wis napa mawon mugi-mugi rambutan ya. mugi-mugi Ibu di Taiwan sehat selalu, Amin. panjang umur, Amin. dimurahkan rezekinya, dilancarkan usahanya. Bu. Amin, amin ya robbal alamin. Alhamdulillah rabbil alamin ya Allah. Kate kok sing pakaian, sing serandal, apa ae sing prabutan, sing panganan, sing kurma, sing wah mbok sembarang kalir nggih. Pokoke ya Allah, pokoknya Masya Allah tabarakallah tenang. Ibu Ijan berhati malaikat nggih. Saged beres napa-napa. Beres kuwasa nggih. Balese nggih cuma bisa mendoakan Bu. Baik. Niki dhisik Ijen ya wis kudu nangis ae tapi yo piye meneh mosok gembeng ya Bu. Dhisik iki asline nggih gembeng. Tapi yo iki mangki ape ambok sing iki wis tak wis do dijanji Dinda karo Pak Suku kuwe mesti nangis nek didungokno wong Bu bening-bening. Mungkin dhisik wis tak ngono guys, tak kenal tak unggahno tak dungo yo bener kudu nangis tapi yo panggah ngempet. Wong tuwa iki Ye Pak Su cek bingung Bu niki milih sing pundi. iki ngrekane Mbah Pomo mosok wong tuwa ini. Nek wong tuwa iki ketok iki gak pantes yo guys. Kan yo pantes iki nek Mbah Pomo. Pak Su iki pilek guys. Wah iki ra kok. Sesuk ngene lho Mas. Mudah. Pokoknya digawa rono kabeh, Mbah. Sampean milih sing ndi, Mbah? Nah wis karek Mbah Pomo kok dikeki kuwi tak seneng sing iki yo. Yo repot lho ya. Yo seben sing penting iki yo, guys. Sesuk Mbah Pomo ben pilih. Sing penting Mbah Pomo ben milih dhisik. Nek Pak Su ngono sak Wis wis manut. Nah nggih. Ya Allah, pokoknya wis piye Bu di Taiwan nggih jenengan nggih jaga kesehatan, mugi-mugi di Taiwan selalu sehat, selalu diparingi selamat seger waras wengi karo lino dan semua family online subscribernya keluarga DC semoga iya ya guys
terlindung dari mara bahaya, guys. Kan saiki malah akeh sing do banjir, akeh sing ngono guys. Ya Allah, pokoke donga dinonga nggih. Nek mergae ning kono-kono nek do slamet seger waras, do diparingi sehat, donga dinonga. Dadi adoh lan cedhake iki padha guys. Maksudnya iki nek sesama manusia kan saling mendoakan, saling saling mencintai, saling menghormati. Nah, adanya ya, dia adanya kosong lah gitu. Juga lah, yang gede iki, yang gede. Iki sing Dia bermila. sesuk iki ben milah wis ben karek Pak Pono ben. Saya bermila. Ya. Emang piye sih nek benakno? Kak di ngene no sik ngene nggo thumbnail foto. 16. Ngene. Nggo thumbnail. Dusir apa? Oh iya. Itu apa? Plek sak ukuran kaki Dinda, kaki DC wis sak ukuran iki. Wis ketiplek. Wis alhamdulillah Bu, pokoknya bolak-balik matur suwun sangat nggih Bu, ya Allah. Niki DC Dinda kali Pak Suri wis bener-bener seneng Bu. Wis pokoknya seneng, wis gak enek kata-kata gak seneng, gak enek. Jenenge barang apik nggih, dinggo nggih pas. Ning sikil asline anggonane yo penak. Nggih pokoke bener-bener matur suwun sangat ning kaki dhisik pas guys. Pas Bu. On pas iki terus klambine sing tak cilikno kae di. Cocok pokoke. Sik ya, pasti tak ngurung sak ukuran itu kan 38 aku lah. Hindari 38. Pak Suyo melok jajal iki lho. Kembaran kok ya. Iki terus sarunge ireng, nggon kan sarunge piye nek? Biru dongker, kok sandale yo kuwi. Iki manis jane. Karek Mbah Pomo kono piye sesuk bolak-balik ya terserah Mbah Pomo ya wis. Sing kuat. Alhamdulillah rabbil alamin. Sane ngucap yo alhamdulillah ya guys. Emang piye Dik tak busuk ngene Dik? Busuk ngene ku piye Dik? Mungkin. Piye? Mungkin. Ngene, udah gak ngene? Karena tapi tak pernah. Lah piye nggo nemong kaya ngene bener ngene ya? Iki wae ya. Kayak ini betul wis tok. Oh iki gede kan. Berarti sing wae mbok rokok nang ya? Wah, piye yo lah. Wong anggone dhewe-dhewe kok ngoyok. Gede bature. Ya guys. Oh. Ada sip. Iya kemang miring ngene Dik. Ngene. Wis alhamdulillah sandangan sak pengadeg nggih mulai Dinda, Pak Su, Desih wis dicukupi karo Ibu. Wis matur suwun sanget, terima kasih ya Allah. Dinda gak kok kene ya? Gak kok kene. Sing tukang tunggu kamera ya. Yes ngono ae guys. Untuk berapa menit ya, Dok? 19. Hah? 19. Oh, 19. Belum gini nek koyo ngene. Enggak usah kok. Gak apa-apa, kan juga dilengkap di ngono.
Wis ngono ya guys. Pokoknya bolak-balik matur suwun sanget dumateng Ibu yang ada di Taiwan nggih, dumateng Mbak Suryani, dumateng Bapak sing numbaske tripod nggih, Om Hendra. Pokoknya kabeh subscriber keluarga DC tanpa terkecuali. Semoga panjenengan dimanapun kalian berada nggih, semoga diparingi sehat selalu, panjang umur, lancar rezekine, dipun paringi mudah urusane ya guys. Pokoknya rezekine ngalir terus seperti air zam-zam ya guys. Semoga bisnisnya kita tambah jaya, tambah sukses, sing do mergawe bisnis, sing do mergawe ning kantoran, muga-muga ndang do munggah pangkat, jabatane naik ngono ya guys. Muga rezekine ngalir terus seperti air zam-zam nggih. Pokoke mergawe apa wae kabeh tak dongakno muga-muga iso dadi sukses, dadi jaya, terus rezekine ngalir terus. Sopo wae nek mergawe apa wae bisa gak iso nyebut satu persatu ya guys. Kowe kabeh ae sing mergawe apa wae sing kaya Pak Suyung ngono dodolan sapi muga-muga ya ndang iso kembali seperti semula. Iki anggek digawe ngene ya wis sabar dhisik ya guys. Pulau pasare wis dibuka. Sapine wong adol sapi yo gak enek. Lah apa sing digowo ya guys yo sabar dhisik. Gak apa-apa tarah yo alame anggek ngene. Dadi mengikuti zaman guys, mengikuti alam. Sing penting mbah kuwi mergawe apa nek anggek digawe macet, ya wis macet sekabehane. Sing penting ki awak diparingi sehat, diparingi slamet ngono guys, iso mangan bendina cukup raketan karo sambel, mbok karo apa ae, jangan-jangan ijo-ijonan kasarane kan njaluk-njaluk tanggane nek ning desa kuwi entuk engko karek cukup liyane. Sing penting iki yo sabar narimo. Guys, ojo kakean sambat, mau nek kakean sambat disenani family online guys, di sini banyak-banyak bersyukur. Pokoknya akeh syukure guys. Mbah kehidupane ngono ngene tetep tak syukuri. Wong waktunya mengikuti berjalannya waktu ngono kalau guys. Waktunya anggek berjalan ngene ya wis ngikuti perjalanannya ya wis ngene. Dadine yo nek jenenge wong kuwi yo duwe lancar, yo duwe seret, wis gathoke urip ning donya kuwi wis ngono yo guys. Sing penting yo diparingi slamet, seger, waras. Nah nggih, donga-donga, doa baik kembali baik. Semoga semuanya sehat-sehat selalu, panjang umur, lancar rezekine ya guys. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dadah.